Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun papanggih malih kaliyan kula saipun Habib. Kados pundi pawartosipun, mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinengga ing kayuwanan, kasarasan, rumadhaning berkah, pikantuk rejeki ingkang kathah halal tur barokah. Sapunika kula saweg wonten rumah sakit niki lenggah mawon. Saweg taman gerah. Nggih menika jajanipun utawi sandungipun. Nggih paringi gareng-gareng saras nyuwun donganipun dumateng panjenengan sedaya. Tak lajengipun monggo tengah video sak candhaipun. Iya, berang aku malah entek. Menika kula ajeng lampah-lampah niki nyonten. Kula sareng ponakan. Sapa? Mbuh nang parkiran jare. Dal atas awo. Cekap semanten video kula cekak punika kula pungkasi niku namung dokumentasi sekedhik kagem isen-isen YouTube kula. Nun sewu mbok bilih wonten pentak-pentakipun atur kula tenggo video kula salajengipun. Rahayu ingkang sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.